Aku nek sembahyang nek pas loro ya ora centak centu. Mbok karo nyedit ya lah lho. Kondomi. Lha iku kabeh mau jahe buntut akhire wah aku arepe ngontor ditepuk wong akhire yo teles kabeh. Dingi sing dondomi suwadingi sapa, Mbak? Pinang dondomi suwaku kene jebol. Lha ku kabeh mau dondomi bareng aku kudu nguyu tekan jeding. Kuwi iki lek ora iso dondomi, srahno Mbak Iti Mbayumu ben didondomi. Lha iku kabeh mau jahe buntut akhire wah aku arepe ngontor ditepuk wong akhire yo teles kabeh. Beh iki mesti bel becane iki. Aku ngerti karepmu ki arep membantu, neng malah nyilakani. Kayak ngono, kowe gawe truwana apa wijine training ana nggo olahraga ngene ngono ya sikil bolongan siji kok leboni sikil loro, tangga makset. Bareng tak sawang komburi, lah kok suwek sih. Lah kok kene enek embel-embele ngene. Ngono kuwi mbak ya celuk. Kok ngaku suwalono ngono. Ora iso suwan dhewe. Pas soal training kan molor, bolongane loro kan loro kiwa tengen. Sikil muloro pisan lebone ning siji kok nggo makset. Dadi komburi mlaku ecek-ecek ngono suweksi. Lah kene enek wir-wir, Beh. Bojoku rada ndos. Yo umume wong masak soto iki yo bumbune serik. Terus kayak jahe. Serik, terus santen, kunir. Lah kowe masak soto dingi kok jeguri luwak. Dadine soto kok ireng badanku. Iki rasane soto, rupane kok ireng. Gule ya kuning. Kuwi iki Ireng apa jenenge? ireng-ireng ya areng. Terus aspal. Loh, ireng-ireng kok. Rawon. Ora. Lek rawon iki bumbune ra ngono, Mbah Bel. Rawon. Lek rawon iki ya klowek. Kuwi tok tapi ora gawe kaya sing bumbune soto. Rasane soto, rupane kok ireng. Jan bel becak iki. Enggak Padahal lho saben masake nek aku masak kowe kan tak dudoi. Ini lho Mbak Bel nek masak soto ki, bumbune iki. Masak soto rupane ireng. Duh, iki produk baru neh iki soto model baru neh iki. Soto karya Bel Becak. Soto ireng. Lucu ya kok. Yo ora lucu. Sakjane enak, sakjane iki tak pangan enak neng rupane ireng. Lah kowe wis ireng mangan ireng-irengan angu tambah gosong kaya aspal. Yo lek kaya pituture Yai Anwar Zahid ora apa-apa, lek duwe bojo ireng pahalane akeh. Ya iki soto ireng. Kok neh di ngono kuwi diperhatekne. Lah dingi kowe ngene kopi tak ombe muase aku gebres. Paling kok kek uyah kuwi. Ya to? Dak tendok ya. Rumah samu gula. Lah wong ada yang lelongku Bang. ada sakjane kan wis tak dhewek-dhewek pas Beda-beda. pas rupane putih kok ciduk. Apa mripatmu ancen ngawur. Wah, kakean ndelok HP yang ngono kuwi mulakno lek wong wis tuwek apa neh wis lara-lara nan kaya seliramu lek ndelok HP jarak jauh ora oleh karo turu Ini ada aku ngapa dadak nyuwun arep ngemis ada HP sepitan lah. ngapa cepetne HP-ne rusak no kok dicepet dadakan Terus piye, Kang? yo pokoke disalahne lek karo gletak ora karo gletak ora oleh ndelok HP wong lek lara-laranen mripatmu garai senor Enggak romo. alias cadok bahasane wong biyen jenenge cadok kakean ndelok HP terus wong iya. sliramu lek diomongi encen ngono kuwi ngecomne wedang kakungyan ya dikeki uyah Indok. untung aku ki wong sabar cara aku wong ora sabar berarti tak kuwap yo sliramu Paling yo. terus sabar ora usah. Terus lek nyambel ya ora usah diwehi. Apa kuwi jenenge? Sing cilik-cilik apa? Merica. Udu sitoke sing cilik. Tumbar. Ah, rasah dikeki tumbar. Lho nyambel korek kok kaya tumbar. Gabrus-gabrus no.
Mbah Bel iki ya Allah ya Rabbi. Ngono ki rumangsamu ki wis bener. Heeh. Lah biyen iki saurunge lara gene lekmu Iso. masak ya enak-enak to, Bel. Iso yen biyen Lah iso. saiki kok rasane Kan maling diganti terus. ngalor, Ambuh. ngidul, buale ngalorne teko tengah-tengah tuwablak bis. Lah antrano dirimu ki ora gelem berdoa sing kusuk, tak omongi bolak-balik to, Bel. Kowe iki wis lara, digawe lara, ilinga karo sing gawe urip, ilinga karo sing ngecat lombok. Sembahyang ora kowe wayahe krungu adzan maghrib Allahu Akbar malah buka HP ndelok apa sing mbok delok mesti ngguyu klik-klik. Aku lek nyawang kok kadon cek to. Bojoku kok ngguyu dhewe. Apa perlu aku nelpon nomor darurate Pak Purnomo aku. Wayah maghrib. Oh iya. Wong ki nek lara, lek mbah mbiyen lho ya. Mbah-mbahku mbiyen lek duwe wong lara bar ngasar kuwi wis kon adus. Maghrib iki kudu wis mlebu ning jero omah. Lah nek sliramu ora. Kan atus. Maghrib budal adus. Ora lho, kudune ya kowe iki sembahyang. Alasanmu, lah aku ora iso centak-centuk lho kong lho. Sembahyange kudu centak-centuk. Aku nek sembahyang nek pas lara ya ora centak-centuk. Mbok karo nyedit ya oleh lho. Iya, penak. Sembahyang ki penak dibebasne, ora kok kudu ngadeg, kudu ngene. Lek memang keadaane ora memungkinkan, lha kowe sembahyang karo sikilmu ndlosor, karo jigang, karo nyedit. Oleh, lek entrene isamu mek karo nyedit ngene. Karo lungguh. Oleh karo turu, oleh bebas. Ora digawe angel, lha sing gawe angel biasane ya menungsane. Ngono iki kudune kowe wae cedhek karo Gustine. Nyuwun, Mbah Gusti, aku lara ra mari-mari paringono mari, paringono waras. Aku pengen ngomong anak putu. Lah ngono. Lah kowe ora kok wet-wet. Ben oleh gratisan ngene iki. Matane kuota. Lah malah guyu. Aku telok gratisan apa kok. Gratisan internet. Lah saiki lek kowe sering masak jangan kentang bumbune apa? Lombok bawang bawang no. Mek kuwi tok. Iya lah. Ya jelas ra enak. Ini kuning-kuning kok kunil. Kunir. Kayak kunir terus kunire ungkul ngono. Lah piye? Ngambiar udah kok ngambiar. Kuning ngambiar tan grajen. Ora. Kuning buah. Kuning. Kunir dadak sing-sing piye? Kunir ambyur iki ya kunir kabeh ungkul kaya jahe lho, Bel. Kok bel-bel. Kuning buah ya ada kuning bubukan loh. Oh, alah. Dadi kunir dicampuri bubuk, terus kayak gula lho. Lah piye kunir bubukan lho? Itu kan ada loh. Tuku ya ada kuning bubukan ya ada kok. Lah ya berarti tuku kunir karo bubuk dadane siji, berarti enek nggone bibit. Lah piye? Kuning tok bubukan ya ada. Lah ya kunire tok karo bubuk. Terus engko lek carane areng gejangan berarti kunir karo bubuk dijebulne dikai gula. Ora. Lah piye? Kuning macam kuning sono kok. Lah yo lek jangan kentang berarti dikai kunir tok. Piye to Mbak Bel? Ya. Tom. Lombok ya. Brambang. Bawang. Kayak kuning. Tumo. Tumo apa tumbar? Kayak kuning barang kuwi. Oh, karo kunir tok. Terus Kayak micin beres. wis ngono tok. Ora dikawuyah berarti. Wah, rasane kok ndak asin. Kurang uyah berarti kok. Terus jangan kentang kok kei ora mau wae uyah terus kok wae bubuk. Rupane premal ireng. Terus jenenge kuwi jangan cap opo. Lah. Lah kowe lan jangan sarwa ireng lho aku nganti awakku malah kurune mergo nyawang kahanan nang omah sangger jangan rupane ireng, jangan rupane ireng. Berarti selama iki kok kayak bubuk, kunir karo bubuk. Ya layak. Maksude kunir bubuk iki ora kok kunir karo bubuk, Mbah Bel. Ya kunir serbuk tuku. Nek aku ngomong ketangan kok kunir serbuk. Lah ora serbuk lek muni bubuk. Layak karo bibit. Duwe.
karo bibit tiba-tiba kunir karo bubuk. Karena ya Mbah Bel kok. Kowe mbiyen lho sik iso teko omahe bibit lho, saiki kok ndak iso nyapa. Yo mlaku wae orang ngel. Ya ngono kuwi, lha melakno kuwi kowe kudu apa nganu alasanmu dingi jarene bibit, kan aku cetuk bibit to. Mbak Bibit, bojoku ki mbok yo dielekne kon sregep sembahyang wong wis lara-lara. Lah nganu lho, Yan. Bojomu dingi lho, tak omongi takon sembahyang. Ngono lek muni. Lah nganu lho Mbak Bibit, lek wis wong ki lek wis sembahyang ora oleh mangan, ora oleh ngombe. Mulakno dhek nganu, apa kuwi? Ora gelem salat. Oh, dapat semut. Bener akal. Wah, alah ngono to Mbak Bet alasane. Oh, gek sing jarene sing marahi sapa? Jarene sing marahi kancane ngono lho sing omong nganu ndelok HP, ndelok nganu lawak apa piye ngono lho. Wong ki nek wis sembahyang, wis salat, ora oleh mangan karo ora oleh ngombe. Terana yo sing delok. Alah nganu lho bel becak ki karepe ngono kaya wong pinter. Wong kuwi maksude ki ya jenenge ning ndi wong ki nek wis salat, Allahu Akbar. Yo wis ora oleh mangan, ora oleh ngombe ya kok sembahyang. Lah engko lek isih mangan karo ngombe ya bar sembahyang. Terus semua tahu. Ngono kuwi dirungokne lek dielekne bil Mbak Bet. Sregep wis tuwek wis umure 40 lho. Iya lho. Iya lho. Mangkaya nek wong mara nagih pajak apa pajak lemah-lemah. Sapa? Pak Wong. Karo sapa? Karo kancane sitok mang. Terus ngomongi piye nek aku ra nek Duit tak ngono. ge wae bayar pajak. Ngono kuwi diutang ya ora oleh. Anu bel. Kira 100.000 lho kok. Dijebolne telo kan tegalane ditanduri telo. Bayare pajak gawe telo ae. Boleh. Olah, gen didol karo Pak Wo. Iki Pak Wo, aku ora duwe duit, tak wae telo ae. Wong ya sak duwine wong nang desa. Ngene iki aku ngrasakne iki kesel. Kowe iki ya randang rami-rami to, rami. Randang mari-mari to bel. Ya mbo lho kok. Lara mau wet-wet. Jane jan ora tuwa Pak lho. Gek kukumu wis dawa-dawa, layat sing kuwi grawuk aku langsung catu. Sikilmu ya dodo, sikilmu wae ngetoki lho. Sikilmu ketok ya. Tolong. Sikilku mau ketoki. Terus lek ra sikil piye? Enggak usah pelaku. Undang-unding ngono, tak taleni, tak duweret. Karena tak blundung-blundungne. Wong apa kuwi? Wong apa mau duding-duding? Mbak Iti. Oh, mbah-mbah. Lha kowe ora tau mbah-mbah jane. Enggak.